Minangka miwiti pagelaran lelapan Bantengan Maiso Biro Putra. Samangke kados dene padatane dipun bukani dening sugo sesaji Surep Toto Pitono. Anggenipun negeri pundi boten kareka Edi Dasa Purwa. Edi luwe dasa 10 Purwa wiwitan. Senajan bebasan kita ing para dewa kasangga angkasa bebasan 100 tan antuk kalih 1000 tan antuk sedasa. Rep sirep sitem permanep. Boten wonten obahing walangku mesih slire balat nan Naruto. Mobile punika pinangka perbawane Sang Atmaja lan para taruna anggenipun badhe anglaksanani sugo sesaji. Sampun kabiyarsa ing tengahing glanggang maneka warna borampen saji punika tinggalane para leluhur ing tanah Jawa. Suasana lan kahanan tengahing glanggang tansaya indah anane. Kukuse dhuwur kemelun kang blabar salun-alun arum gandane kadya sekare gadung. Sawetawis sang bapa jumangkah lumampah micil saking sanggar paes. Kairing dening para taruna lan atmajane uga pangombya liyane lumampah tumuju mring tengahing glanggang banjur lungguh tumpang adep kiblat. Memuji mring Gusti Allah kang murbaing dumadi. Lawan cinondolan sinawang kadya para brahmana lan para resi kang lagi semedi ing jroning sanggar pamujan. Bebasan dipunwastani netra batin netra ati awung siji kang ana yaiku mring margane Gusti Allah kang murbaing dumadi. Sesanti memuji mugia tansah den paring ala gangsar lancar sugeng rahayu widodo. Lelapan Bantengan Maiso Biro Putra samangke ngantos paripurna. Duh Gusti kula nyuwun panayom. Mugia mboten wonten samubarang kawis kang badhe sanggup sripet lan bisa kali sekatai lur ing sabi kolo. Ula sekanca ngayahi kewajiban, kewajiban binaringo rahayu slamet widodo. Banteng Bantengan Maiso Birowo mugi kali saing samikala memuji pangeran moho agung kang retoni alam jagat sewiku. Bisa lebur dening pangestu lan pangastuti.